pribadine gambarakeun kebaikane. Aduh Gusti tulung satuakeun hati, wis beli bisa pindaning sejene hati. Masih bareng Putri Gembar Jaya, kerja bareng Fikar Audio, Andi JR TV, Tim Lorong. Rasa-rasa ning ati yen durung dadi siji, ati rasa beli kuat yen nyawang senoke liwat. Urip rasa kaku sedina ora ketemu, rasa seneng hatine yen nyawang manis meseme. Apa manis yen lagi dodok loroan, durung ngomong hatine rasa deg-degan. Apa kian wong sing wis kena hatine, pribadine gambarakeun kebaikane. Aduh Gusti tulung satuakeun hati, wis beli bisa pindaning sejene hati. Seneng ati yen durung dadi siji, ati rasa beli kuat yen nyawang senoke liwat. Urip rasa kaku sedina durung ketemu, rasa seneng hati neno yen nyawang manis meseme. Apa manis yen lagi dodok loroan, durung ngomong hatine rasa deg-degan. Duh kepriben ora bisa ngilangakeun bayangane kaya ananing jero angen. Bengen memang tek akui durung demen, tapi kian rasane wis banget kangen. Terima kasih. Baik, satu ajang pada dia.